Alah, malah keselak tel tenan. Cah, bengi iki awak dhewe ayo gawe usil cah. Ayo ngedeni wong kae cah. Sik, aku urung duwe kostum iki. Ayo macak dhisik wae. Oke. Wah, kostumku apik iki, kaya hantu gawean iki. Irungku ketutupan tel, gak sampekan tel. Wis rampung iki, Ndut. Wah, apik tenan iki hasile. Aku wis kaya codot iki. A few moments later. Halo, buka pintunya. Aku di belakang. Wah, suara apa iki? Suarane ngene iki. Wah, nah iki jelas suara hantu gawean iki. Suarane lho, ndateli. Wah, hantu gaweane metu iki. Aku tak pura-pura wedi wae iki. Aku di. Ayo melayu. Tapi aku pura-pura melayu wae iki, ben seneng sih nonton. Alah, tiba era wedi toh kuwi mau. Ya wis lah karepmu tel tenan. Ayo melayu. Dalah apa nae iki malah metu celeng iki. Mbok kira aku wedi ya karo celeng sing modelan kaya kowe ngene iki. Aku pocong gawean. Aku pocong gawean. Datang gak teli kabeh. Gawean kok ngomong. Dikira aku wedi ngono ah. Sajane sing ngedit iki pokro apa ora lah. Ancene gatel tenan. Apa neh iki kabeh-kabeh kok padha mara iki. Wis nyoh entekno kene nyoh pangan nyoh. Kurang ngerek nyoh iki didite pangan pisan. Dadak ana hantu radio barang. Ayo puter musike wae nono ayo joget bareng-bareng. Gas. Piye wis apik apa urung jogete? Nek urung aku deni terus wae ra apa-apa. Ayo cah deni wae. Sesuai ndak mayak wong iki. Ayo. Kunciku iso miber dhewe iki. Ndelala aku mlayu. Iki cah kuncine wis kena iki. Hore, kena kuncine.